Paku wae kok ora bareng ki dadak ngopo? Mun pamuten dengan pati. Menika wau wonten ing margi nilar kula. Ninggal kowe? Nggih. Ah, kula ninggal kok. Kowe lu mlaku cepet banget. Oh. Yo nek pangkat bareng wis yo. Ora yo ora ninggal. Kowe aja matur duro ning ngesane Sang Prabu lho. Kowe iki mata jak suwan, kowe malah turu kok arep. Oh. Yo kesel tinggal yo. Merau! Gam memang. Nggih. Nganti moto walangen. Nganti moto walangen gonku ngarep-arep balimu sak telun. Rejogati. Kulo, kulo Sang Prabu. Nek mestine bunga hatiku. Nek merga unjuk aturmu do celometan. Ngadep ingsun wae kok ora kompak. Do slamet, Brajagati. Jih, pangestunipun Sang Prabu. Sowan kula mboten wonten alas tunggal punapa. Syukur, syukur. Sugeng kula pojok Sang Prabu. Tak tampa. Nirbita. Becik sowanmu. Sowan kula. Lalu sing kita Sang Prabu bekti kula kunjuk. Tak tampa. Brajagati, nggih kula. Penake lungguhmu. Jih, ngestaken dawuh Sang Prabu. Brajagati. Nggih, Sang Prabu. Selak semengko penggalih kutu muli aku kepingin mundut priksa. Waran pawarten ninggonmu tak jawi nglamar calon garwaku Dewi Ataswanti. Nggih, cah endi? Kok ninggalmu mak bae. Sing muncul aku po kowe. Ayo, dengan dalem sepuh. Oh, jeje. Pareng muncul Sang Prabu. Sampun kelampah kula sowan wonten ing Raja Nusarukmi. Wis kelakon sowan ning sampun Nusarukmi. Sampun. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Syukur. Sak banjure pengarmanmu kepriwe? Menggawe gatosipun supados nglamar sampun kula unjukaken pasaripun Sang Prabu. Ya. Lah. Saestu leres. Ing mbok bile panjenengan menika badhe mundhut garwa Dewi Ataswati. Wah, pasuryanipun menika ayu sanget. Mantos kula men kedanan Sang Prabu. Heh. Piye? Balenono, lehmu matur. Kowe iki yo kuwanen geneng. Piye to? Apa kleru? Ti. Nggih. Balenono lehmu matur padangan Dewi Atas Wati menika ayu sanget ngantos kula kedanan. Iki dapurmu kedanan Atas Wati. Iblis. Kae calon garwaku. Berarti malah dapurmu melu kedanan. Cukup aku wae sing kedanan karo Atas Wati. Brajagati. Jejeje ora mokal upama kowe ya melu kedanan mergo pancen sangka ayune si Atas Wati. Sak banjure penglamarmu ditampa apa ora iki tundhep poin mbah ya. Penglamarmu ditampa apa ora he? Matur apa anane rasa digawe. Penglamaripun boten dipun tampi. Hah? Jalaran wonten ing Nusarukmi menika kathah para raja penglamar. Ngantos kula kalian para raja penglamar niku dados pasulayan. Merga saka akeh para raja penglamar sing padha bakal ngayunake injih Ataswati injih sang. Durung entuk rembug sing gumathok dereng wonten. Lan wonten ing peperangan menika wonten ing alun-alun malah wonten rawuhipun Sang Prabu wonten ing nuka calon mara sepuhku. Injih Maha Prabu Darmanata. Injih lalen kowe. Maha Prabu Darmanata. Injih ku calon sesembahanmu. Rama Prabu Darmanata rawuh
neng papan patunggon apa neng di? Wonten neng ngalun. Oh, neng ngalun-ngalun. Ngendi kopo jenengan? Nganti putra-putri Dewi Ataswati. Nganti dia sing Ataswati. Iji. Bakal diparingke marang Brojo Pati supaya dikanti sowan mrene. Oh. Boten ngaten Sang Prabu. Lagone ngalun-alun nggo apa? Boten ngalun-alun menika jalaran Praja Nusarukmi menika nembe ke Taman Pageblug. Lan sak mangke saged sirep Pageblug menika menawi wonten tumbalipun keris dapur Pancawarna. Leres ngaten ta, Pak. Piye? Nglamar panjenengan dalem menika dipun tampik nggih boten, dipun tampi nggih dereng. Amargi Dewi Ataswati menika. Iya. Nah, cetok iki ya. Mergo saged ngaturaken keris Pancawarna. Menika ingkang badhe dipun tatosaken jatuh kramanipun. Nah, menika. Sing cetok. Nek penuangan tiga. Kuwi pemenangku. Kok malah dawuh lho. Wong kuwi ya melu ra menyang kok dadi ngandani kancan. Ngono. Nirbito. Aku mundut priksa apa kowe ngerti papan dununge keris dapur Pancasila Anuwarna. Pancawarna. Ya. Keris dapur Pancawarna kuwi papan dulunge nang endi? Sapa sing duwe? Suwono ngampil nek perlu dituku. Regane pira wae ora usah dinyang kanggo srana pitukane bakal garwaku Ataswati. Nirbita? Nyuwun pangapunten kene. Ya. Menawi dalem boten mangertos kok pilih Kakang Patih punika mangertos. Brajo Pati roh ra. Semanten ugi kula ki boten mangertos. Kowe ya ra roh. Boten. Supri. Kowe ya ra roh. Napa mawon kula? Aku wis ngerti. Ana sirnane Prabu Darmanata nampik srana alus marang aku. Ala sirnane nampik penglamarku. Yo. Ngono wae. Merga Darmanata wis mbibiti perkara ala. Senajan calon mara sepuhku bakal tak gawe kisra. Arep tak santek. Arep tak tenung. Ayo to. Piye? Kone sedangkep lu dicecekke. Boh! Orang gagas! Nerak paugeral ya men, dosa ya men, kuala tak songgo sanggalin ini! Kue tak minggem! Cik. Nyuwun garuh Gusti Allah! Nyawa sejati, sukmo sejati. Ya ingsun sejati ning sukmo. Ambyah kukul. Rumekua ning jabang bayi ning atas pati. Angles kekes kaya kapuk biru sol. Bisu tan bisa ngucap. Kowe ora ngiling kowe jarak kowe. Kowe ora ngiling nek untuk pasangan ya. Wah, sampun nyebut tak kejebak. Heh, kados pundi kados. Kret rampil. Ya. Dikepung wadya bala prajurit segelar sepapan. Pager betis. Ngerti ra pager betis? Pak Kertos.
Lu sorokmi dikepung pestek no atas mati bisu loro bisu rapati pati mari hiat kuingsun keng paling jampi tindakin jawabku. Oje sedika silam te abot-abote nek duwe bojo ki ayu. Kekarepane kok ya wis werna-werna wae. Kon sing kudu dadi piyayi. Sing kudu bisa urip sing luweh mulya. Apa iki guys tekan ngendi? Arep nang negara Nusorukmi ki aku urung tau tekan negara Nusorukmi jare. Mongko aku ki ya urung duwe tepungan. Ana ing Nusorukmi terus sing arep tak jujuki ya ngendi. Hah. Cilaka kok nek dadi wong desa. Ning ya ya kepiye meneh karang. Kabeh kuwi pancen wis dadi panyuwune bojoku. Monggo golek bojo sing kaya ngono kae ya angel. Kuwi lho sing apa-apa ki ya tansah tak duruti, tansah tak ujo. Nanti sawah sibuk separuh tak duduk. Oh ya, suaranya bojo. Tinggal aku iye. Aku ki ora ninggal kowe. Unga ora amit. Wong kowe lunga kok. Ola. Kowe mau ora nang mancing to? Heeh. Ayo wis. Anjing elut. Ha iya, kowe mancing melut kowe tak tinggal. Oleh ora melute. Entuk ulo. Lho, njatuk nggo apa? Oh, tak pepes. Aku elu lho kang lunga to. Aku pancen arep lunga. Ah, kowe lu. Kowe iki nang omah wae. Omah. Beleh. Sing dibeleh sapa? Jeleh. Oh, wong sing ngomong sing teko. Aku elu kowe nang omah ming lo mbok anu wis. Wis osen aku. Ngene ya, bodho. Mbok ono wae. Ngene kok ngono. Ngene tak kandhani. Aku ku arep golek gawean neng negara Nusorukmi. Nah, aku elu. Iya, kuwi ki aku nang golek gawean ki durung karuan, aku ki oleh gawean. Nah, ku nek kalau aku entuk gawean. Kok iso entuk gawean? Gawean iki ya ngomong kowe kuwi kok malam. Ayo, aku adimu. Ayo kowe ki adiku ning aku ki golek gawean ku ora arep ngomong kowe ning aku karep golek gawean. Karepe Mbak Yumu aku ki kon dadi piyayi ngono. Piyayi. Piyayi ora piyayi. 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 Suara ta ngomong cetha ngono ki lho. Ora iso. Gene iso kuwi. Piyayi. Ning aku elu. Rasah kowe nang omah wae ngancani simbok. Simboke mesake lho ming dhewe. Leh aku. Ya ora kena wong kuwi wong tuamu sing nglairke kowe kok. Engko nek aku kuwi wis mulya uripku, kowe tak jukuk bareng mukti ana ing Nusorukmi ngono. Pokoke ana Kang Aceh ana Udo. Wong lho, kok kowe jengkelke to? Nang omah wae. Emoh, aku elu. Rasah. Pokoke elu. Pokoke elu. Hah. Wadi kok ora beres. Elu yo Kang. Kowe nggugu tak kandhani apa ora? Ola. Kowe njaluk dikasar. Ola. Rasa melu. Elu. Bali. Elu. Bali. Elu. Elu.
ora oleh melu. Oleh to, Kang. Kowe bali. Aku arep neruske laku gune kalian. Kowe gelem bali apa ora? Ola, aku bali nek kalau Kang Acis. Ora iso. Melu. Ora. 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 Yom yom, Kang, aku elu, Kang. Belum bayar, ora? Oda, Kang. Belum bayar, ora? Oda, oda. Aduh! Kenapa kali itu awi yang gue nangis kowe ngopo budu? Oh, yai. Akan aja sekel gula yai. Piye? Kang Acis, mulo salah kula, kula diantemi, diendangi. Lah sebabnya apa kok di Pulau Soro karo kakangmu si Joko Wasis? Elu, Kang Acis. Arep melu kakangmu Joko Wasis. Kakangmu arep nang ngendi to, Golo. Golo. Wah. Mbok sing cetha negara. Lah. Oleh abian. Oleh abian, oleh jelu, lento diendangi diulololo. Lah wong kowe iki ya wis aneh kok. Aku ora wis makaping-kaping kandha karo kowe. Kowe iki sedulur sak judu. Mbok ya sing rukun. Lung tinulung sapa sing butuh aku. Nek pancen kakangmu lagi duwe keperluan. Arep golek gawean mbok ya kowe ning omah ngopo to? Kula neng Kang Acis. Ana Kang Acis, ana kodho. Kudu wong loro. Kudu wong loro. Oh. Lalu batu sakit isa, harga Kang Acis, lu aja ngelu. Lento, Nah sebabnya apa kok tadi orang itu melu ku sebabnya ngopo? Gak kawiyal. Eh? Wah. Bingung kayak gini. Gak kawiyal? Iya. Iya? Kawiyal. Sing cedro toh? Buka bisial. Nah. Untuk niku loh. Jadi, setane oleh murain tuk melu, merga wujud mula. Allah. Ndak ngisini-sini. Buten. Awi. Awi, iya. Gawe? Iya. Apa kuwi? Sial. Wadah, sial orang untuk melu.
Oten niku. Aku kan sakit-sakit anak ulo. Alo dulu kok tak lo jun nangis di ulo soro, lo nyun itu lungan yai. Saya kira ini baik. Rani kakangmu arep golek gawian, mbok menawa nuruti sing dadi kekarepane bojone. Kakangmu rak ndek bojo anyar. Nggih, iji. Iji ayu. Kowe ngerti ayu? As ayu. Ayu ge piye? Ledok. Kapan oleh murabi? Pun noh nehit nehit. Bodoh. Aku ngerti menawatimu pancen mau pisah karo kakang. Mergo saka tresnamu marang kakang. Nanging kakangmu ora nimbangi katresnane marang kowe. Budu aku meni dalan marang kowe. Ora perlu kowe ngertutke kakangmu. Ajul ana ing negara Nusoruk. Negara Nusoruk kuwi saiki lagi ketaman bebendu. Akeh ribet. Akeh panandang sing disandang dening kabeh kawuling Nusorukmi. Mergo sak dengah kawuling Nusorukmi padha ninggalke piwulang luhur tilaning para kang benget negara ing Nusoruk. Saka iku kowe baryo mulih ana ing desa Andungsari. Oleh ngetokno labuh labetmu marang negara ora perlu kuning kutogoro nanging kuwi tetulung marang para sanak kadang ing padesan sak kiwa tengenmu. Mungko yen para sanak kadang wis padha bangkit padha nemoni kamuktin padha nemoni kamulyan laras karo kang dadi panjangkani. Kowe wis padha karo ngewangi bantu marang adeking negara Nusoruk. Wong kaya ini ya kana lulung. Sagora. Ngrasaku ya wis. Aku. Lulung apa? Ra. Kowe ndak paringi srana? Pusaka tinggalaning para luhur wujuding keris iki keris dapur Pancawarna. Budhut setitikno. Panca iku limo. Tegese keris dapur Pancawarna iku keris kang ngemot perlambang limang perkara kang kudu dadi pandhome ngurip kabeh kawuling Nusoruk. Yen kawuling Nusoruk kuwi padha nindakake limang perkara tuntunan agung tilaraning para luhur kuwi bakal nemoni kamulyan. Nanging sapa sing ninggalke dapur Pancawarna iku bakal nemu sangsara. Nanging aja pisan-pisan yen kowe wis kanggonan keris dapur Pancawarna adigang adigung adiguna sapa wani aku apa meneh kok gunake kanggo pamrih marang diri. Ya iki tamanan. Atur luwun alinipun alis kok atur sapa kula menapa kok saget atur luwun atur luwun ya iya atur luwun bimau ola pamit eh luwara ninggali cokoy, cokoy, ojo ano, aku tak
atine lulunge ya les. Ono wae to diajeng. Injih Kang Mas Nyu, enggak akan menika kok kados ngaten dadosipun. Jur iki mula bukane wae kepiye? Kok dadi putramu ora iso ngendikan bisu ki piye, eh? Menika jalaran namung rikala ingkang putri menika lenggah sak ngandhaping wit nagasari. Kok dumadaan menika wonten cahya abrit ingkang angslup wonten badanipun ingkang putri Kang Mas. Sak temah lajeng dados mboten saged ngendikan kados ngaten. Dur kepriye nek kahanan kaya ngene iki? Yer. Ataswati. Ataswati. Kang Mas menika kados pundi wong. Lah aku semune ora percaya. Kan kok njipun peksa lho. Aku ki ora percaya yen putramu ki bisu. Kok dadi piye? Ya do ngerti. Nek ati kahanan kaya ngene iki. Nek ora dikupiyake, digolekke wong pinter. Kahanane putraku mesakake ya do ngerti. Lepat ucih pangapunten dalem Sang Prabu. Miturut wawasan kula menawi putra putri dalem gerahipun menika dipun padosaken ujum utawi tiyang sepuh menika samangke namung bakal babat dereng tentu badhe wonten hasilipun. Lho iso matur kaya ngono menawi pemanggih kula nenggo kemawon para bupati penglamar ingkang sapunika ngupadi keris dapur Pocowarno ingkang minangka tumbaling negari kanthi landasan aturipun garwa dalem bilih gerahipun putri dalem menika mboten karana menika saking sapunika Gusti Kang Hyang Jagat nanging gerahipun putra putri dalem menika kenging dipun westani menika kenging tenun utawi santet pramila mboten saged ngunandika digawe wong ngono apa inggih monggo to sinuwun kados pundi ngaten padus kupiyo ngaten lho kula menika mboten mentolo. Iya sing ora mentolo ki ya ora mung sliramu. Aku ki ya ora mentolo diajeng kahanane putramu kaya ngono. Mulane tak kon ngupiyake supaya enggal-enggal bisa mari iso ngendikan meneh. Sampun menawi nenggo menika ora njih kula mboten sabar to njih. Mila mekaten Sang Putri menika para raja penglamar pedal menika ora sampun ngupadi wonten pundi dunungipun keris dapur Mancawarna. Ingkang saestu mangkih wonten sambeng sambetipun kalian gerahipun putri dalem. Nanging gone suwane ngersaku ki rak durung tentu wektune to. Injil, sampun saged pun. Dadi sak mesake yo dokerti. Iya, iya. Saged pikantuk menapa mboten ngaten nika lho. Namung dipun tenggo kemawon. Mboten sanggup malih. Samangke para bupati penglamar tentu badhe taos pelaporan. Ya. Yen pancen kaya ngono, iya. Ditunggu para penglamar.
Mbok menawa bisa ngusat dari putraku. Makasih Sang Prabu. Apa nih? Iji, kepala caos pelaburan Sang Prabu. Ya? Ini para ikan ngayunakan putri itu. Badi suman. Badi caos pelaburan perkawis sayembara Trawijaya. Ya. Ya ini ngonin galirin ten suan yang kersaku. Iji, setiap orang suan. Tau diajeng. Kalau lo sedih lo. Muka-muka baik poro pengelamar kok bisa musad dani putramu. Lawa ngayu aku dan sakit ngelih. Kalau ingat suan, iwan. Muka-muka. Sami sugeng lampai pun. Iji, iji. Pikatuk berkaso pangestu dalem, wilujeng lampah kula, sungkep kula kunjuk. Kabul kausaranipun kados pun. Iji. Miturut abdi dalem ingkang nyuwunaken kula sakada. Bilih kabar ingkang kula tampi putra putri dalem Dewi Ataswati dinten sak menika nembe nandhang gerah. Napa leres? Iji. Kok malah sampun periksa penjenengan? Abdi dalem ingkang biyawaraken menika. Ora ngaten, Jeje. Sayembara ingkang sepisan nalika semanten mila penjenengan kasung ngaturaken wontenipun karep Pancawarna. Jeje. Ning wonten mboten ingkang saged ngaturaken. Pangestunipun mboten wonten. Mboten wonten. Mboten wonten sinuwun. Ngaten Dipati Penglamar. Jeje. Bilih gayut kalian anggenipun sami upati keris Pancawarna. Menika gayutipun kalian gerah putri dalem menika. Menawi panjenengan sedaya mboten saged ateges panjenengan mboten saged nampi panglawuhipun putra putri dalem Dewi Ataswati. Perkawis sayembara ingkang sepisan mboten perlu dipun penggali. Menika nembe dipun sami budidaya ngupati pusaka Pancawarna. Sampun mboten perlu dipun upati. Nggih. Reneng yoga kula menika sak menika nandhang gerah. Menika sakit bisu mboten sakit ngendikan. Sayembara badhe kula gantos. Lho. Weh. Sok sinteno ingkang saged ngusadani yoga kula Ataswati. Menika sak mangke ingkang badhe pun ladosi yoga kula. Kados pun. Nggih. Nggih. Lakon kabeh menika, Mbak. Nggih. Kados pun sagah. Nggih. Kulo sagah. Sagah saestu. Nggih. Yen ngaten monggo setunggal boko setunggal panjenengan saged nyobi ngusadani yoga kula. Nggih. Ngestakaken dawuh. Nyuwun. Monggo. Tambahing pangestu. Sampean sik. Aku dhisik. Nggih. Wong ora bisa mari. Nek aku sagu ngusadani. Boten. Wis lenggah, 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 lenggah. Lenggah. Rayo kuwi caket karo putramu kene. Kene rada lenggah kene caket. Dalam sewu jadi iya, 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 pati atos-atos ingkang atos-atos lah gini pun musadani iya, sewu sama monggo, monggo nopo dipun keparengaken kula demok kemau nanti srono ngusadani ke putra ini badai pun gerayang atas boten apa pake sarono kemau menawi saking ketepian kemau menapa mboten to? Saking katebian ngaten mboten sisah pun temok-temok ngaten lho. Saranipun menika kados mekaten kula menika sampun kulino nambani tiyang sakit dililani diajeng. Mbok menawa pancen bisa mari tenan. Nggih. Dipun keparengaken. Nggih. Ning ampun cangkep saestu lho. Nggih. Sekedhik mawon nenggol. Nyun sewu. Wis maning ayu.
Dewi Ataswati. Sampun dangu-dangu anggenipun temok nggih. Mangke rumiyin to kula nika nembe badhe ndonga nyuwunna teng ngersane Gusti kok malah jeneng sampun nyuwun ngapunten. Menika ketah kanthi sarana sipat kandel kula. Oh, nyuwun pangapunten. Monggo. Gadah sipat kandel menika dilarenipun Eyang Buyut kula. Oh, nggih. Selo bentar menika menawi mboten wonten sipat kandel menika sampun. Oh. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyuwun dalipun. Cih. Tancanuk. Toyo wasamu. Kaku usah dani Dewi Ataswati. Singganggu cabang bayi Dewi Ataswati. Singkir. Singkir no yang perlu. Saya. Tata Fati, pelatih ingin digamu ke? Inge, kamas nggak tahu ke? Iya, iya. Ger? Kok? Aboten mare ngapun ke? Aboten sakit kok, Kang Mas. Aboten manti pun sokan jenengan iku. Lele, pun meh. Boten sakit, boten sakit. Oh, ingin ibu ingin digamu jenengan. Meniko boten sakit mas, lega. Meniko sampun. Mau ke sana sipun. Ibu sokan padiran meniko. Monggo. Mau ke sana sipun. Monggo sana sipun. Niku keris mung nyolong labuhan kok. Tesih, wonten sing bali. Sinten nika? Kusadani, amung kok. Dengan sagah saestu. Oh, tak nyoba. Sih, monggo. Menika nggih badhe ketan demok ngaten. Nggih. Lah kok sedoyo. Wah. Saking Purwosari. Oh. Weton Purwosari. Saking tepes ngene kok idul. Oke. Kok menawi malah anu sing sampeyan. Iya, dia. Aduh. Ya wis ora apa-apa dia, Jeng. Ora apa-apa. Wis mesem guyu ngono to. Ah, inji, mila menika. Ataswati. Nger, iso ngendikan? Mboten mari menika mboten. Saged ngendikan. Saged ngendikan ngoten kok. Pun. Mboten wonten swantenipun sampun. Mboten saged. Wangsul kok. Sanesipun. Monggo katon lenggah malih. Monggo. Mriyen napa sampeyan riyen? Sampeyan piye? Oke. Kula pun sangu niki kok. Kadosipun kok mas. Sipate sampun kesah. Rumangsaku ya. Sipat kandel kok sekar niku terus bayane teng pundi. Mbok menawa sing iki diajeng. Niki luwih ampuh tenimbangane kembang gedang. Karo liyane. Ing ngatasipun keris kemawon mboten temomo kok sampun niku namung sekar. Oh, keris mung nang jukuk labuhan. Hus. Lawanan. Nuwun pangapunten sipun. Nggih, nggih, monggo. Menika malianipun kembang desa. Kembang desa niku perawan lho. Ha isih rumiyin menika perawan. Wong sakniki pun dhe bojo. Sampun. Monggo menawi badhe nyobi usadani yoga kula. Nuwun sewu. Nuwun sewu nggih. Atos-atos nggih. Nggih. Maimu semprong bolong buntu alu buntu entong. Cepat sapu, pindah ke mana asu. Mangsa betke. Aduh. Kecer terniki niki. Sing kangge niku napa? Jol ngaten kok. Denayu. Ger? Hah? Loh, Ataswati. Didang Rama. Ayo ngendikan.
Mboten saged ngendikan ngoten kok. Dereng sanget. Niku mboten sagedku sadane menika. Parahe bisu niku ngeyel banget kok niku dasane. Nggih. Tasih wonten mboten? Kula ingkang kok. Oh nggih nggih wonten wingking menika monggo monggo. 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 Kok pasar piye nek kate ora iso ra yo kanan dadi piye to diajeng. Sake Amerika kabeh yo. Yo ora Amerika kabeh nek. Yo yo yo. Yo. Sampun nggih. Kok menawa iki iso lho. Menika kula gadah pusaka. Pusaka nggih. Gombal wasiat. Wah, gombal wasiat. Nggih, menika tilaranipun punispa kula. Oh, nggih. Dayanipun saged musadani sesakit napa kemawon. Pamila kula badhe nyuwun tambahi pangestu rama. Oh, nggih. Aduh. Ora usah do meri kowe. Monggo dipun cobi. Nuwun sewu. Sampun kok sampun nyebat rama. Dipun cobi rumiyin. Ojo pajakmu. Ojo pajakmu. Prok prok prok. Nuwun sewu, nuwun sewu. Malah medit. Cobi. Cobi pondangu. Ataswati. Bisa ngendika durung? Aduh, durung saged. Durung bisa ngendika. Mbok ayo tong, Ger. Gas pundi menika? Mboten wonten saged musadani yoga kula. Sedaya mboten saged ngaten. Ngaten kemawon. Kados pundi sang Prabu? Tasih wonten wekdal panjenengan mangke kupiyo kados pundi yoga kula menika saged ngendikan malih. Menawi badhe pados tiyang ingkang pinter monggo tasih wonten kalodhangan kula tenggo samangkenipun. Oh nggih. Nggih. Mrengaten wekdal sak menika kula sak rencang nyuwun pamit badhe ngupadi menapa ingkang dados tambanipun Den Ayu Dewi Ataswati. Nggih. Ingkang atos-atos. Nggih. Sampun nyuwun pamit. Nyuwun pamit. Monggo. Nggih, piye nek kahanan kaya ngene iki? Perkara ing sorok iki durung rampung kanane ora tentrem. Putramu malah gerak bisu. Coba nglamar sami mboten saged usahane kepiro. Ajeng sinten malih kan sapa? Kon maju. Monggo sira maju. Kowe sapa? Lepat nyuwun pangapunten. Sang Prabu Darmono. Kulo menika lari saking dusun Andongsari. Andongsari. Ya wewengkon kraton Surakarta. Kasinggihan. Dhewe karep apa? Suwan kula wonten ngersanipun Sang Prabu Andong. Darmono to menika parang badhe nderek suwita, Kanjeng. Suwita. Kasinggihan. Golek gawean. Kasinggihan. Jenengmu sapa? Kula Joko Wasis. Joko Wasis. Wonten paring dawuh. Nusurukmu iki lagi ribet. Ora nampa wong sing golek gawean. Ngerti tak? Yogaku Ataswati kuwi lara bisu. Ora iso ngendikan. Sinuwun. Piye? Injih sampun pun tukani kados jer Kisanak menika rak yanton dusun dados mboten ngertos menawi Nusorupmi menika sawek ketaman reribet. Sampun pun tukani kados ngaten to sinuwun. Ya menika barung singal menika. Kawontenane Nusorupmi sak kawek kados mekaten malah menika badhe pados panjenengan. Nggih. Ya ngene dipun tanting Sang Prabu. Joko Wasis wonten paring dawuh. Rening Nusorukmi iku yono giri patemboyo. Sopo kang bisa ngusat dari putraku Ataswati. Kui bakal tak jodok ke karo Ataswati. Ora mingkui Joko Wasis. Yen pancen kui mengko bisa ngusat dari yogaku. Kui bakal tak lintiri ke prabon ing Nusorukmi kini. Saguh opora. Menawi niko dados cekno dawuh dalem. Sang Prabu
keparang kula badhe medal pasilan badhe pados musanda kagem gegrahipun putra putri dalem dewi atas mati. Yo. Yen ngono ngati laku. Nyuwun pamit nyuwun tambahi pengasih. Yudha ngerti. Sak mentara wektu kowe uga golek wong pinter nujum sing bisa ngusadani putraku. Sendika Sang Prabu, sokro badhe ngawatahipun lampahipun Joko Pasis ingkang badhe sagah ngusadani. Ya, hati-hati. Ayo diajeng putra Mutkanti. Ayo, Ges. Sampai